Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu as-sayyidu Husain Afandi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu tsaminatu tawi sifat ingkang nomor 8. Sifat wajib Gusti Allah. Nek untuk sifat wajib mesti disebut lawane sifat muhal itu. Niku mesti karone nek pun disebut kodrat berarti lawane ajizun, lemah. Lawane kuwasa lemah ngoten. Mesti niku pun. Malah kadang tiang niku luwih kenalan sing sifat negatif sing kenal. Kados di masjid Demak niku sing biasa dipajang di masjid-masjid kan sifat wujud kita mbakok yang dipasang. Tapi teng masjid Demak niku mboten. Sing dipasang niku sifat jaiz, sifat mohale. Dadi Adam kudus fana ngoten. Gak ono lorone, gak kekal. Dadi ngoten. Dadi sing dipasang sifat mohale. Biasane wong niku roh kenal niku teko negatif dhisik. Dari yang tidak dulu. Bagaimana cara mengenali guru? Ya mengenali yang bukan guru dulu. Bagaimana cara mengenali pencipta? Ya kenali yang diciptakan dulu. Nah niki sifat sing nomor 8 niki al-qudrah itu kuwasa. Nek terjemahe kuwasa, tapi nek kangge Gusti Allah pancet qudratu qudrat. Ya wajib lillahi kadhe Gusti Allah. Apa al-qudratu sifat qudrat. Napa sing diarani sifat qudrat niku wahyalan utawi sifat qudrat sifatun inggih menika sifat qadimatun ingkang qadim. Qadim dhisik dhewe. Dhisik dhewe niki bareng apa dhisikan sifate karo date. Nggih mboten wonten ngotene, wonten date nggih wonten sifate pun. Sak paket niku. Wonten debat ndak mari-mari. Dhisikan ndi berarti sifate dhisik apa dadi dhisik lah debat kuno. Jenenge ana dadi mesti wonten sifate. Tapi sifat duduk zat. Tapi duduk sak liyane zat ngoten. Sangka ireng. Ireng niku duduk sangka, tapi duduk sak liyane sangka ngoten. Kapan ana ireng? Apa sangkake dhisik apa irenge dhisik? Nggih bareng. Nggih bareng mboten saged dhewe-dhewe niku. Lah qadimatun niku ngoten. Qadim merga zate nggih qadim. Qaimatun tegese jejeg bidatihi sebab zate ki ambak. Zate Gusti Allah ki ambak taala halim maha luhur Allah. Yujidu ingkang memunculkan, mengadakan sapa Allah biha kelawan sifat qudrat utawa biha kelawan sifat al hawaditsa ing pira-pira barang kang anyar tas muncul. Nyar niku pokoke sak liyane Gusti Allah diarani nyar. Sak liyane Gusti Allah diarani nyar. Wayu dimulan meniadakan sapa Allah hateng niku hawadis. Dadi kudrat niku adalah sifat sing lazim sing tetep kangge dadi Gusti Allah. Yang dengan sifat itu Allah mampu mengadakan segala ciptaan dan meniadakannya. Wa yastahilu lan mustahil alaihi ing atase Gusti Allah apa didduha lawane sifat kudrat. Napa niku? Wa huwa lan utawi sifat didduha niku al ajzu nggih menika sifat ajiz. Artine lemah,
gak iso nyapa-nyapa. Wa dalilu lan utawi dalil atau indikator atau petunjuk ala dalika ing atase mengkono-mengkono sifat kudrate Gusti Allah. Dalile niku iku ijaduhu ya menek nerjemane mengadakannya Allah. Maksudnya Allah itu mengadakan gitu subhanahu wa ta'ala lihadzal alami teng alam menika. Jadi bukti bahwa Allah kuasa itu ya adanya alam ini. Karena kalau tanpa kekuasaan Allah, alam ini tidak muncul. Karena alam tidak bisa muncul-muncul sendiri. Mak bentuk ngoten, ndak iso mesti ana sing muncul. Wa mahtawa lan napa kemawon ai 5. Ugi Allah niku ugi mengadakan ma barang ihtawa ingkang ngliputi apa ma alaihi ing atase alam sing ana ing jerone alam raya niki Gusti Allah kabeh nyiptani. Nopuan niku minal anwa imani niku minal anwa saking pira-pira macem datil azmati ingkang duweni keagungan wal ghorobati lan keanehan. Kula kalih jenengan kan sirwe kan semut, laron, kan niku kan. Semut, laron, tengu. Umpamane pokoke sing biasa-biasa niku. Tapi nek jerone bumi wonten nopoan niku jane ndak patek roh kula kali panjenengan. Min alamil hayawani lan niku di anu malih dijelasaken malih contone setunggal saumpamane alam hewan. Siji, nomor loro wa alamin nabati dan alam tumbuhan. Niku gak mari sampai saniki. Sik kathah tumbuhan sing kula kalih panjenengan atau bahkan peradaban manusia sing gak ro jenenge. Metu ning omah ngoten lho nyebutno kabeh jenenge sing cukul ning lemah mboten saged. Suket teki, suket apaan? Hendak ro kuwi tok. Suket teki, suket apa sing mangan jabutane we? Nah, kan wis gak ro. Itu saja kita ndak tahu manfaatnya ya gak ro. Pokok ruwe hama rabuk ae anu ngoten. Wa alamil ma'adini lan alam tambang. Sing kula kalih panjenengan roh minyak bumi, besi, besi hitam, intan hitam, emas. Niku sing kula kalih panjenengan roh. Sakniki ana wisan uranium, nikel. Niku durung sepiro, durung buahane niku. Buahane ora ro jenenge. Allati kang tastamilu ngeliputi apa lati alami atil ulufi ngatasi atusan ewu minal asnafi saking pira-pira golongan allati kang tahtaru. Nah niki wonten khoe kelintu. Nek tahtaru wonten khoe milih artine. Mboten cocok, sing cocok artine bingung. Mboten usah titik. Wonten titike kok. Wonten tahtaru. Lah ya tahtaru, dadi ku gak usah titik. Macane pakai hak tahtaru ingkang bingung fi azmatiha tentang keagungane lati wa ghurubatiha lan keanehane lati. Apa sing bingung al ukulu apa pira-pira akal. Wonten kewan listrik nek nyetrum niku sampai 30.000 watt. Nek jero laut. Dadi nguniku ngono sitok kan cukup kang ndak desa niku. Tapi nek nyetrum, wonten nek pas ngetokno setrume niku. Iwak niku nek jero laut ndak pernah tampil keluar. Nek sampai niku kena pancing wong, pancing nek sendiri geblak gempeng ngono kena iwak setrum. Kekuatannya sampai 30.000 watt. Dan sing kula kalih jenengan roh kan dunia laut niku urang cilik, urang gede, lobster, niku sing biasa dipangan-pangan, pindang niku. Ono sing ndek jero laut, wah kathah men mesos. Niku kan aneh-aneh, bingung niku utek niku mikire niku kok ono barang kok ngene urip. Ono iwak sing kula seneng. Iwak san iwak apa arane? Iwak sunfish, nah, ikan matahari, ikan paling bodoh sedunia. Dia ikan tapi nggak bisa renang. Ono model iwak ngoten. Ndak iso nglangi, iso melok arus.
nek kadung manak 300.000 aduh mah. Tapi kok gede gak iso nglangi iwake gak enak. Nanti nek sampai ono nelayan entuk niku dibuak sampean. Kok ono model iwak ngene. Langine miring, lumah, gak jelas kowe ngeten. Iki iwak opo maksudnya nek diserang wong yo nyerah ngono. Duduk mergo wani gak iso nglangi apa piye. Sampai paling bertahan ikan purba yang sampai saat ini bertahan. Ini kan aneh nih. Ono Gusti Allah gawe makhluk kok ngene. Wa tagrikulan kerem fi bihari ajaibiha ing dalem lautan keajaibannya allati opo alfuhumu pira-pira pemahaman ndak isa mikirno iku menungso ate ngambai alam raya mboten saged bah sing rakus bah sing gak rakus sekadar mengagumi saja nggak bisa kayak komunis misalnya sing jare ngaten nguasai dunya 70 tahun yo ambruk sampe sakniki Cina pancet komunis wala yusaddiqulan boten saged beneraken al aqlus salimu apa akal ingkang selamat boten saged beneraken niku saking ajaibe alam raya ini wa min ajallil mustahilati lan iku setengah saking wa min ajlal mustahilat lan iku setengah saking paling gedene barang mustahil indahu mituruti akal utawi annaman sak temene wong sapa ae aujada ingkang mengadakan sapa man hadzal alama ing alam iki bihadil ammati kelawan keagungan menika wal jalalati lan keagungan iki sami wal hurubati lan keanehan iki yakunu iku ono sapa man ajizan iku lemah maslubal kudrati dirampas kekuasaane mustahil niku gak mungkin wong ciptaane koyo ngene hebat ya karena itu kita disuruh memikirkan ciptaannya niku mboten usah nyedeki dadi Gusti Allah ciptaane mawon digelasing gawe maneh piye. Nah, paling gedene barang mustahil iku nek sampai enten omongan bahwa sing gawe jagat raya niki lemah. Wong koyo ngene kuasane lemah. Nah, niku mustahil. Bata moko tetep bihada kelawan alasan menika argumentasi menika apa anallaha sa'tamene Gusti Allah ilaha hadzal alami iku pangerane alam iki allati kang aujada sampun mengadakan sapa lati hudeng niku hadzal alam minal adami saking ketiadaan bidil kal azumati bareng kalih keagungane alam niku wajib lahu kadue Allah taala al qudratu apa sifat kuwasa wajib nyatene mesti wa yastahilu lan dados mustahil alaihi ngatasé Gusti Allah diduha apa lawane kudro wa huwa lan utawi lawane kudro al azzu niku lemah nanti mboten mungkin Gusti Allah lemah mustahil ngoten sing wonten sak walike kuwasa boleh lah ndak sepakat namanya Allah boleh silakan ndak ada urusan misalnya wong liya debat aku mau liya debat ndak sepakat ndak percaya aku nek Gusti Allah gak apa-apa wis sing penting kan bumi iki gak muncul-muncul dhewe ana sing gawe ngoten. Terserah mbok sebut apa monggo. Ngoten. Yang dimaksud itu asal punya itu berarti sik duwe wedi ngoten. Tapi nek mboten gadah niku atau sedang ateis misalnya mboten gadah niku alam biasa mulai aku lahir biyen srengenge ngono kuwi. Kowetan ngulon, mau tuh kawetan meneh sesuk ngulon ngono terus. Lho nek ana sing gawe ya dudono nang aku. Misalnya sing ngomong ngoten nggih terserah monggo. Tapi yang jelas matahari ana-ana dhewe niku mboten mungkin. Bumi ana-ana dhewe niku mboten mungkin. Wa hadalan utawi menika kesimpulan wal matlubu inggih menika ingkang dipun padosi atau yang dibahas. Pun niku mawon enek sing ketinggalan menawa utawa sing
janggal. Pun mboten enten. Nipun niku mawon mugi-mugi nglabeti teng manah kula kalih panjenengan sedaya. As-sifatu tasi'atu al-ilmu wallahu a'lam bissawab. Siril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Waladhdallin amin. Rabbi fanfa'na Bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Itu aja. Saya makan dulu.